Nabi dawuh, man sapa wonge qoma nindakake salat wengi ing wulan Ramadan ma'al imami bebarengan karo imam hatta yansarifa nganti tekan rampung paripurna nggih isa nggih traweh nggih witir kutiba ditulis ditetepake diparingake lahu kanggo dheweke qiyamul lailatin ganjaran salat sewengi muput iku nek ten wengi-wengi biasa dadi jenengan kondur ten dalam sare niku dicatet kaya wong sing salat witbar isa dumugi subuh salat terus ning nek traweh jenengan niku nepaki ngepasi malam Lailatul Qadar berarti sewengi niku jenengan dianggap salat dalun dipengke 83 tahun seneng napa mboten awake dhewe wong umure men mung sewidak awake dhewe niku umure umatku antarane sewidak tekane 70 kok iso haning wong umure sewidak kok ngamali 83 tahun saged menawi saged manggihi malam Lailatul Qadar terus ngibadah ten wengi niku. Mila piweling kula dumateng awak kula priyambak sumrambahipun kagem para rawuh sedaya sadangunipun wulan Ramadan salat tarawih ampun nganti bolong. Rapat kampung kena digeser jame, nemoni dayoh kena disemayani ning nek salat isya, salat tarawih kalih witir sareng kalih para imam ampun ngantos dipun tilar. Eman, eman, eman.